Sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel. Dole Nonamit pasang Kalimantabi tinebihna ing lodone dumewing tawang tuwang. Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nalawi Gareng. Iya Petruk padha raja sak praptamu. Pangestunipun Bapak wilujeng bekti kula kunjuk Pak. Ya Petruk tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya to Le. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring pangestunipun Bapak wilujeng dereng sambikala ayam. Lho. Barayah kok ayam? Ayah. Dadi atlet yo. Lempar lembing. Apa kok? Lempar lembing. Lempar lembing ora sumuk, Pak. Ya wis ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku. Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong. Nggih, Bapak. Prayogakna nggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya to Le. Mesti wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut raos ing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumrap kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kawedhane ngakathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel, monggo kula dherekaken manjing saklebeting Bali Wisma pepanggihan catur netra kalawan Kang putra Punala Gareng. Semanten ugi kula, Pak, nyadong dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga niringaken karna. Semanten ugi kula, Pak, Bapak gadah niat menapa? Menapa badhe ngendikaken piweling ingkang terakhir? Gong tak tunyu lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Mbok menawa Bapak iki wis tuwa kok. Kepareng Kang putra pun Bagong cumadong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorada maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora, ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel kene. Mula rada maju nggonmu sowan Nala Gareng. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Pak iki seneng. Bapak iki bangga. Bangga kok bangga. Bangga. Dene aku minangka dadi pangareping desa Karang Kadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur. Desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karang Kadempel, tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya wisata iki. Wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik, aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njaga
Sing wis diparingake dening pamarentah. Pamarentah. Ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karangkadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karangkadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karangkadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas sepatu kok setapu lan sak piturute iki asale saka kene mula wajibe kuwi padha dijaga carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang lah kuwi eneng pundhake sapa kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karangkadempel aja diya-dinya aja padha regejegan tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine ning akhir-akhir iki wah Semar kene omong ora nganggo basa sastra barang sastra sapa saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan sing baku kawula iki ngerti penonton ki paham oh nggih akhir-akhir iki kok wisatawan Warataya wisatawan kok para-para sing padha rawuh ana ing Karangkadempel kok katon suda iki jane eneng apa Nalagaring Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa eneng masalah apa maragake matura kene aku matur Bagongku kena imbase lho Pak mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong ning nek bapak kersane aku matur ya ora apa-apa aku tak matur piye mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal durung manunggal piye ngene Pak kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggula wentahing para kawula budidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa ki mesti padha diparingi dhuwit ngono lho dadi padha betah tekan kono ning nek kene sebagian padha diparingi ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to Pak nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane dhewe ming minangka lantaran ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki Bagong kok ngono sik Mir mau ayah kok saiki Mir iki masalahe rada serius iki Tru iki perlu apa jenenge iki ana pembelaan saka aku aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo lho kok sik sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip kaya aja nganti kowe malak terus rezeki tok pek dhewe nek carane kaya ngono ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparu sanak kadang padha kapitunan mula sing kompak ayo nek diparingi paringi semene bareng-bareng men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh ngono lho Gong terus aku kon menehi aja malak tandane lho rezeki iki nek malak sudane cepet Gusti ora paring meneh percaya karo aku nek rezeki kowe ora malak diratake karo tangga teparu diratake karo sanak kadang diratake karo sing wajibe nampa rezeki kuwi wo arep ming entuk sithik ning ajeg entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan pilih endi pilih kabeh lho pilih sithik ning ajeg nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi apa-apa ki digawe sayuk rukun marjinamatan daya dinayan ngono lho ha to iya
Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lek ndodok kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis togong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus koyo entuk rezeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ha iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Ah, syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jadil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jadilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jadilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jadilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu nang omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya nang negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik. Iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudar arep mangkat nang kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jadian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki apik lho reng dadi celeng. Celeng matamu iki ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik merga sikile pincang. Nan, trampil lemu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis ta. Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono.
Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa ki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa ki mung Gusti. Ngono lho, Reng. Waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya. Ya, Tru? Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucuk ngene iki malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora sandadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogre-ogre. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit tau anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya material iki cukup. Sik to, Gong, kose. Kose. Aja nesana susik. Kuwi kok njur titik bangun, titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu sapa? Kae bakule tas pojokan kae wonge mblek kentong dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Titik-titik bangun, bangun. Heeh. Semari nganti kesel aku iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bongan bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Gong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Bangun Desa, ngono kuwi terus jok jejerke beda, ora ana tokoh-tokohe sing biasane, kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Ngomong karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa anu Wanto ki sapa? Kowe karo Kyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresna ora. Ha iya. Kabeh ki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni ki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ning Manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo. Apa si Wanto ae dicor? Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Kok sik bangunku ki ya ming sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayo to. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan. Desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten, munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener, Pak, menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo mbantu Bapak, kowe wedi, Reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangadembel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karo aku kok sia-sia ki ngapa to, Gang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Dan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe wis ben ora apa-apa. Ha iya. Asem ana gareng iki. Wah, remuk awake karepmu.
Ya wis ben wong iki senengane ngopo to? Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok ukuran U. Apa kok jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji, aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela tetunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan ngadu-adu ki awakku dadaku sesek Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karang Kadempel, pambangunan desa iki bakal rancak Nalagaring. Ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa. Padha rawuh tekan kene Nalagaring. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Karkaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wagong lho. Ki lho rasa tresnani Ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Karkaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep wae nggih. Kakang Antasena, Kakang Karkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu grana nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Ku krungu kok. Krungu ora apa-apa. Wilujeng Den Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nalagaring slamet. Mangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, Dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Karkaca, nula garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nula garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Karkaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumasamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula.
Kowe ngimpi apa? Isin ae terus. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu Prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ah iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpuhke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wa. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Nek kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke aja gong. Kok karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat, aku nyeng golek syarate supaya kaleksanan pambangunan ing desa Siwana Yantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa wah aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati, Paman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi ya. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungana, Tru. Rungake. Wah, metenteng juan ora. Kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine mung karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Untukku wis ra ana kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong den Pandhawa. Sapa? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas.
Wanggre sowan negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura Kakang Antarja ora ana kancane ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang Gong ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat Baladewa Etra. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ramrek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae ana sing melu. Aku lho sikil kuasa murat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mandraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, monggo kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ndawa, iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa ya, Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan, Gong, kasepuhan. Mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih sengkune mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit ning kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki anggere tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok mleguduk suaru gembol Sumarante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa Pangestuku Tampanono. Nun inggih sanget anggen kawula muli dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena Pangestuku Tampanono. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu Pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih dasar Kepuranyata. Pangestuku Tampanono Irawan. Inggih Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka Pangestuku Tampanono. Wah. Oh cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru. Oh iya, mulane kae apa kacamatane digandhulke ning dodoke apa. Dinai rantai. Engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak Angkalara, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacar
Semar itu anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Monggo kula aturi ngasta. Rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangkatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya swanana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu isa njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau, yen sinuwun Prabu bisa mboyong, ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Ning yen kowe ora saguh, sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Semar bangun desa. Ah iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa ya? Bapak iya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta? Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel, ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa. Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Lho, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Lho, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menek wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliat.
Aja miliar yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sebendina ora ming sego jagung, ning beras raja lele. Nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak? Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandurna? Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng manggahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina, niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina, tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah, Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah, Pak Totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa? Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong.
Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar rimbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk neh dite. Ah iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggung-ganggung. Lha nek ngono kowe wani karo Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi piye? Ana, Pak. Sak ngerti ku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo ming bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngentutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel lajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung bawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora, terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget iki. Iya, Bagong, awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150 bab. Kula tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak.
Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero-loro e, Pak. Menjawab apa ya, Pak? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tro. Yo mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, Apa? nah aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa. Iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tro, mbok orane to, Tro. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe kendak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem iki do beda aku. Tak plotroke kathaku. Aja. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok koyo wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kuwi sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ngono wis sengit aku. Nggih, Jan nggih? Iya. Kamu tuh gak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antaséna, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ora iso le ngonceki to kowe? Ora perkara ora iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Ora antil mutar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksudnya. Engko tak gaweke ya Pak, kan aku sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu Sing gampang-gampang wae. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Bapak mundur ngedaluk jadilan ora Santi Mulya kesenane bapak-bapak ya. Men kabeh warga padha sesanti kamulya-mulya iki ya rukun ya tentrem ya ayem ya manunggal. Ha ta, Pak? Wis gek dunekke dibukani bonang. Kula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek bakon niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus
Sampun nganti napa gegayuhane anak Prabu Duryudana menika gagar wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para sata Kurawa. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Dipati. Oh, nggih, Dursasana. Lho. Oh, wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna nggih. Lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durung Boyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Wah, nggih ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal iso ae kula diraken Kakang Mas Moa. Sapa? Wangsa Reja. Wangsa Reja ki Anake Welku Dara cek mbalep Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula di anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngono sang kula til. Secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene. Gleng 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 diwalik kayang cengele. Ding. Kok kaya aku ora iso mbayangi to. Mang mriki. Sampeyan dadi kula dadi Antarja. Kira-kira iso apa kowe mraktekke? Lho apal man. Sampeyan maju, hop ngandani to joloke. Bludak. Maju melih, sikut cangkeme. Dies ngenten. Terus tangane ngenten iki set. Ngenten iki terus tampani tangan kiri jegloke raine jegloke dengkul. Blek blek blek. Terus gondono diwalik antil cengele. Ngenten iki. Momong suwe to, Man? Mung suwe akeh. Wedan. Sapa wae? Antarja, Antasena, Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana. Karo Panakawan. Wah, lata. Gugu karepe dhewe. Arep mungsuh sapa? Kuku kula niku wong tuwa. Nenek iso Antasena, Antarja, Gagah. Gatotkaca kuku kula dukumba den. Kok malah montor to? Kula dukumba ndase. Anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh. Maju Kuku. Kula terus mikir tantane Dewan. ya maju. Kowe wani karo malaikat, nek wani karo Antasena. Aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Teruske ora. Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah ki nganggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrarta kaya kena. Tak kempit. Edan ran. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempet ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng. Aku seneng pakartine lho tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling pejajalan ora? Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenahke. Ora arep wani ngopo man. Karo to wani demen modar apa? Ayo ta? Wis kono mundur. Mundur. Bali. Patih sengkune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Patih sengkune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih Den. Ya Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggatan penjangka. Sih, impen ingkang nak lakoni wa ketitik. Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Lah dalah. Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggih wisanggeni?
ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwana Yantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumune aku nglawan para putra sago sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan pepundhen Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang putra-puting Siwana Yantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu Ndrawati rumajang. Nanging nalika semana Siwana Yantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwana Yantaka. Tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora keteng amung tulung kedheping paninggal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula gandeng para putra ing pandhegan anakmu Drepsila Geni iki wis saguh mbantu marang Siwana Yantaka tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjarane Ndrawati muga kepareng nggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwana Yantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndrawati Siwa Ndrawati Siwa Prabu Kresna. Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggene tumuli anyaguhi dituwongkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, Nggir. Semar kuwi namung derajate ngaceplik, Semar kuwi mung Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndrawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi ping pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndrawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan Wakming Ndrawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matura babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebudhek banyu bening kanan negara Ndrawati. Yen sira kulup atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwamu ing Ndrawati iki, sira anakku Drepsila Geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni matur marang Kakang Semar golek srana liyane wae. Sakliyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene. Gandeng iki mau wis didumadil sing rembugan wis anggene ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki mung wong loro saurudon telu saurupan, mung Panakawan, wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung tegese Siwana Yantaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae dewa Ngejawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwana Yantaka tangeh derajate iso munggul, tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bing sadhe ngiyas karo Siwana Yantaka, aku sing ora trima. Lho Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndrawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem ngambil mari ngambil Sekar Wijaya Mulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwana Yantaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli.
Mergo aku sagu karo Siwana Yantaka nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar endi Ndara Antasena Sekar Wijayamulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati iki tumrap Antasena aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Wila edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Mola, yen ngono kok wis jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Nata Ndarawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndarawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndarawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndarawati ingkang paman pun Setyaki. Bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwadawa melu ora? Wah mboten, Gur. Pun kula kantur ngaton kemawon melu. Idak upamane ngono piye yo? Ora kriwikan dadi grojokan gogyo dadi angsan to? Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar Wijaya Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku. Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang tidaya ning Setyaki niku Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndarawati. Bagus. Semono aku Pak Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Wijayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena. Men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene marganing patimu tangga tak ayoni. Setyaki aja Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndarawati? Nganti tok labuh kowe wani karo makmu cilik Garba Ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nek nganti gegeran upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara, Gawa Prabu mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ha coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Nek ora iso coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah, kendel kabeh. Lah kok ora iso delekke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Iye, kula semrep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Wijaya Kusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok. Wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa? Gunjang karep bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuhamu apa ditutup Punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih, sewu-sewu kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidine amangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencoro mawa cahya tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni
ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel. Jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa. Namung mugi dados ing kawuningan wo. Sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten badhe saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyantinipun Padukawa Mandura. Lah terus aku to piye? Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya saratsana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarsa Naka Baginda nggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Slagining Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah alas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere mung batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngecek karo Nata Mandura. Antarsa. Nyuwun pamunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja. Trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, adal jagat dewa Pandhawa yen ngono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajrih wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajrih kaliyan Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sebab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten. Iblis kowe. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wong Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tajange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalarat. Wani karo Nata Mandura, jaluk mati cara piye? Koko Prabu, Koko Prabu.